Yo, hilangnya gelang kokonan. Yo, terima kasih buat Mas Ego yang punya kayen giring Bang Lamongan ya. Pon katelmen kangge jamaah tayub. Tanggalipun kalih monggo sami tumblek-blek wonten kayen giring Bang Lamongan ya. Mas Ego, Pak Kasut turut mengundang ya. Terima kasih matur nuwun Mas Ego. Sekali lagi buat Mas Ego juga rombongan saking kayen giring Bang Lamongan. Kaki jamaah ayo pon katalmen tanggalipun kalih monggo sami tumplek-blek wonten kayen giring Bang Lamongan nuwun. Pisan ora agumon dasare ana liyane luweh saka aku sing bisa nyenengke tresno ati beras deh, brukalan rok deh. Yen bengi gak bisa turu, bayanganmu sayang wis mlebu pikiranku. Apa bisa aku nyanyi seliramu
manis tak tunggu. Enteng tenan Dik, tapi yo babras ra nang lemehe yo. Kangen iki somari yen sampeyan sayang wis teko